Wis pisan iki wis nyala kae. Nyala. Karo gawe ada mesin cuci pisan. Yang kene iki wis karek dus. Pipone kan pipone. Pipone dong. Kena iki. Pipone sing gedhi. Iki pisan sak WC ini pisan diselesaikan pisan nih sak WC ini lek rasa ngising ngene. Pipa pembuangan lho. Pembuangan lho. Oh, kuwi. Oh, tusane ini mbok ae lho. Tukangnya sampai wong telu ajakmu, kayak sing stoke. Kayak tukang apa kayak? Iki lho. Tukangnya kelumut. Iki lho. Iki lho. Pak iki to ngene. Kamu kamar mandi? Lho ngono ya tukane pisan no. Wis dido. Wih ora digawe lho.